Iyakun minna kisin illa qad ulghiyat wal amilus taqalla kalam takum illa buka awala wala aro ila akhoka mubila wa khodu mustasnan halal itlaki ya juzu bada sabatil bawaki wan nasbu aidon jaizul lima yasha bima khola wa ma ada wa ma khasya hukmulaka hukmi inna fil amal fansi biamunaka rombi atasol mudofan au musyabihal mudofi kala ulama hadirun mukafi lakin idha takarro atraitaha kadaka fil imali au alghaitaha wa inda ifradis mihal zamil bina murakiban au rafahu munawana kala akun wala zib aba aidan wa intarfa akhola tangsiba Arab tasmaha au fusila farfa wa nawin wal tazim tikroro laka la aliyun hadiru wala umar wala lana abdu wala mayuddakhor. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Kalian bareng, bismillah. Mulai malu samahu tanazaha angqauli wa fi'li wa niyati bihi tafi min kulli da'im wa nuruhu dalilul liqalbi inda jali wa hayrati fayarab limatini bisirri hurufi wa nawwir bi qalbi wa sam'i wa muqallati wa sahil alayya hidawtum madarsahu bijarin wal ali thumma sahabati. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidani ilman nafi'a warzuqni fahman sahiha amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala mujudi wa kada hatta wa awal wawu wal fa fi jawabin qad anau bi jawaban batana fin auton tarum ilman wa katru kata'ab. Titike kewalike. Titike ning walike. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamu juhdin lan utawi lam juhud. Ini rangkaian tentang lam juhud. Wa kadzalan iku kaya mengkono. Ngene-ngene. Wa kadzalan kaya mengkono lam juhud. Ora usah dikek iku. Wa kadzalan kaya mengkono lam juhud iku hatta lafat hatta
wa aulan au wal wawulan wawu wal fa lan fa. Ini lanjutan dari ngamil nawasib. Ngamil nawasib wis disebutne sebagian ngamil atau kalimah yang bisa menasabkan fi'il mudhari'. Fi jawabin ing dalam jawab. Qad anau teman-teman ngarepake sapa ulama bihi kelawan jawabin jawaban ing jawaban ba'da nafyin ing dalam nafi ing dalam sawise nafi ba'da nafyin ing dalam sawise nafi au tolabin utawa kalam tolab. Kala tarum kaya lafat la tarum ngilman watat serukat ta'aba. Kaya lafat la tarum ngilman watat serukat ta'aba. Kala tarum ojo ngarepake sapa sira, jangan mengharapkan kalian ngilman ing ilmu, ojo ngarep-ngarep ing ilmu watatruka lan sertane ninggal sapa sira ataba ing kangelan. Ojo ngarep-ngarep entuk ilmu lek ninggal kangelan. Kudune kangelan. Kangelan iki budal ngaji ngene kangelan. Wis ninggalne kemalesan, ninggalne aras-arasen, ninggalne kesel, ninggalne wis pokoke ninggalne perkara sing ora penak. Berjuang budal ngaji iku golek ilmu kuwi ya kangelan. Memang kudu golek ilmu kudu kangelan. Apalan ya angel, tapi kudu kangelan. Lah ora kangelan ya ora entuk ngilmu. Ya wong ora kangelan nyantai tapi ngajine ora mandek kan ora masalah. Kaya aku ngene iki 10 tahun, 20 tahun ora mandek ora masalah. Ngaji gur ditarget 3 tahun, 4 tahun ora gelem kangelan. Kapan entuk ilmu? Sak mampune. Ya sak mampune iki meh mendekati gak mampu. Iku jenenge sak mampune. Aja sak mampune bahasamu, sak mampune bahasamu lah sementing. Heeh. Lah urung dikon balik ora balik ngono. Nek takoki abae gak balik le, nggih pengen asine ya ngono. Lah berarti kan kode ngono wae. Lanjut. Jadi kelanjutan ngamil nawasib. Ini tak sebutnya ngamil nawasib adalah suatu kalimah yang membuat fi'il mudhari' tersebut diwaca nasab. Ini wis disebutnya enek piro? Enek in lan an lan kai idan karo lamu kai. An lan kai idan karo lamu kai 5. Saiki disebut ning maneh lam juhud hatta au wa karofa. Tak ulangi. Apa? Oh, ngamil nawasib. Yung sik ngamil nawasib kalimah yang bisa menasabkan fi'il mudhari'. Iku jenenge ngamil nawasib. Ngamil nawasib sing pertama an lan idan kai lamu kai terus saiki lam juhud terus hatta au wa karo fa. Tapi 5 iki sing keri 5 iki menempati kalimah jawab. Jadi enek susunan kalimah iki jenenge syarat karo jawab. Lainnya bahasa Indonesia jika dan maka. Syaratnya jika, jawabnya maka. Lah iki syarat. Ning kene diarani syarat jawab. Manggone ning maka. Biasanya artinya mongko, iki berarti jawab. Makanya mongko singkatane gawe jim.
Makane mongko singkatane gawe jim. Maksude menepati jawab. Bihi jawaban badana fin autolabin. Jawaban tersebut bisa jatuh setelah kalam tolab atau kalam nafi. Kalam nafi itu kalimah yang didahului dengan huruf nafi. Nafi ki apa? Nafi ki kalimah kalimah lawan. Artinya biasanya ora yo kuwi, ora, kata-kata ora. Nafi biasanya menunjukkan arti tidak. Lain matematika jeneng inverse. Oh. Lah apa yang ngerti bahasa Inggris ora ngerti, ya ngertine matematika ya inverse kan ngono. Lain bab himpunan komplement. Tergantung kalimatnya. Qaulu wala mujuhdin, matematika kangelan to. Leso. Leso. Mumet. Asline matematika sing gare mumet iki awakmu dhewe asline. Mergo gak iso. Asline ning YouTube iki lho. Wis omongan wis penjelasane wis lebih dari cukup misal. Rifai sudah maca Quran. Maca Quran sak maknane. Kan tombo ati nek 5 to. Tombo ati ku refresh, iku ngrefresh awal. Maca Quran sak maknane, kudu sak artine, sak maknane, angen-angen sak maknane. Yo ngerti maksudnya, lera ngerti maksudnya ngaji tafsir berarti, kan ngono to. Ngaji tafsir penting. Iku nge-refresh utak, ngaji ngene nge-refresh utak. Pokoknya ora terbebani ngasih jam, jenenge gak ngerti utak. Biasane ngasing ngulon, Kang. Hah? Biasane ngasing ngulon. Oh, ngasing ngulon. Aku ngalor aku natap cakep. Oh, ngono. Tapi memang nge-refresh utak. Aku wae ngaji ngene iki, wae ngulang, wae ngaji iki ora mumet memang. Tapi wae budrek pikiran utang sing liya-liyane kilang. Loh, ora kudu paham, sementing menikmati. Ora kudu paham. Saya pemane maca Quran kemeng ya. Kemeng. Berarti urung iso nikmati. Ayo piye cara iso mending ben Diterusne. Aja mandek, diterusne. Pikirane tekan ndi, Kang? Nah, justru kuwi. Berarti nganu to. Awakmu pikirane iso kan ndi. Oh iya. Gak apa-apa. Maca Quran kuwi wis wae mbok niati apa ya apik. Kowe aja niat elek. Niat elek ya kedaden Al-Qur'an. Al-Qur'an kena ge barang apik, kena ge barang elek. Ge barang apik nambani wong kena, ge nyantet wong ya kena Al-Qur'an. Lengkap nang Al-Qur'an ini lengkap. Ilmu pertambangan ada, ilmu kesehatan ada, ilmu sihir juga ada. Masalah kitab papat Taurat, Injil karo Zabur iki wis dirangkum ning Al-Qur'an. Sing ketoke ning Al-Qur'an isine gur cerita ya lho. Tapi enggak, itu ada khasiate dhewe-dhewe. Gak usah aneh-aneh sret. Pemawakmu kan budrek wudu sret langsung baca Quran sak bukae terus maca Quran. Marang dipahami maknane. Kok biasane pas. Biasane pas. Jaluk anake opo yo enak iki, Bang. Hah? Bisa apa, Mbak? Omali aku. Gua bareng mbok apane kok. Tapi donga iki ora kalah karo takdir. Takdire wong memang apa kuwi jenenge iso ngene, jatahe memang jatahe ya gak kena. Lek pengen sugih enek, pengen sugih. Amalan sing jere Yai Abdul Ghafur maca Yasin 41 sak donga. Pemawang pengen duwe-duwe pira aja akeh pengen bayar utang, maca Yasin 41. Ping 41. Diniati sitok. Niati sitok. Yo niate aku donga pengen nyapo kan ngono to. Diniati hajat siji, pengen aku pengen bayar utang, maca Yasin 41, ge bayar utang tok kuwi.
Ya dongane sak ya sakmunine wis, donga ya donga kuwi rasa donga ya wis niat wis donga wisan. Wis. Lanjut. Qaulu alamu jutin wa yautai lam juhud. Iku alamul lam almasbuqatu kang den disiki bikana kelawan lafat kana almangfiati kang den nafeake bima kelawan lafat ma yang disebut lam juhud, yaitu lam yang didahului lafat kana yang dinafikan dengan lafat ma. Tak ulangi maneh, lam yang didahului lafat kana. Cepet-cepet. Lam yang didahului lafat kana dan dinafikan oleh lafat ma, maksudnya lam juhudi lam jatuh setelah lafat makana, maksudnya ngono, lafat makana sing artine ora ono, makane artine ora ono, ora makan, ora makano, makana. Nahwu qaulihi sepadane dawuh Allah taala, nahwu qaulihi taala sepadane dawuh Allah taala kang maha luhur iku gandengane lafat Allah taala kang maha luhur. Wa makana lan ora ana iki makana sapa sinten Allahu Gusti Allah. Lek enek lafat makana terus burine kok enek lam, contone kaya iki liyu adzibahum, li kuwi liyu adzibahum iku liyu adzibahum drapun nyiksa sinten Allah, iku liyu adzibahum drapun nyiksa sinten Allah ing kawula utawa ngibat padha ae ing kawula. Maka naulahu liyu'adzibahum, lafat li pada sebelumnya lafat yu'adzibahum itu disebut lam juhud. Jenenge lam juhud. Artinya biasa drapun. Artinya biasa drapun. Drapun ini bahasa Indonesia apa ya? Apabila mungkin. Tapi apabila angel bahasa Indonesia ya angel, terlalu simpel angel bahasa Indonesia. Jadi ora iso bahasane basa Jawa sing renone akeh. Kaya jungkel, glempang, nyungsep kan renek bahasane Indonesiane. Delosor, kan renek to. Jatuh banget jatuh. Oh, bahasa Indonesiane delosor apa? Jatuh. Wah, Banget jatuh, Kang. jongor, delosor, jungkel. Jadi satu jatuh. Prosot lek ngene. Ya tadi jelungkup. Masuk ke dalam keluar pe maksudnya. Paling bahasa Indonesiane gur terprosok ngono tok. Tapi angel bahasa Indonesia. Kaya kena drapun iki angel. Wa anta lan halih utawi sira iku fihim ing dalem ngibat, iku fihim ing dalem ngibat gawe dhewe ngibat. Au yakun lafat yakun al mangfiatu kang den nafeake. Oh nganu al mangfiati kang den nafeake bilam kelawan lafat lam. Lek mau kana jatuh setelah ma,
Lagi yakun setelah lafat lam. Nahwu qaulihi ta'ala sepadane dawe Allah ta'ala. Lam yakun ora ono sinten Allahu Gusti Allah. Iku liyaghfira lahum drapun ngapura sinten Allah ing kok ing liyaghfira lahum dhewe lahum maring ngibat liyaghfira drapun ngapura sinten Allah lahum maring ngibat. Drapun ini paling mungkin adapun pasti mungkin adapun. Qaulu akadha hatta mau keterangan lam juhud, lam yang didahului oleh lafat makana atau lam yakun, itu disebut lam juhud. Ail jaroti tegese kang ngejerake ail jarotu tegese kang ngejerake nahwu hatta yarji'a sehingga bali hatta yarji'a ilaina Musa kuwi contone hatta yarji'a sehingga bali ilaina maring kita sapa Musa Nabi Musa wa kharaja lan kejaba biha kelawan lafat hatta ndure pas opal ngatifu huruf ngatof. Jadi kata iki nek huruf ngatof enek sing ngambil nawasib. Nahwu mata annasu hatal anbiya. Sepadane lafat mata annasu hatal anbiya. Mata mati sopo annasu menuso. Mata mati sopo nasu menuso hatal anbiya sehingga piro-piro nabi. Oh iki hatal anbiya. Hatal anbiya iki itu hatal anbiya. Iki huruf ngatof. Mata mati sopa nasu menuso hatal ambiya'u sehingga piro-piro nabi harokatnya diganti ambiya'u diwaca rofa wal ibtidaiyati lan hatta kawitan kata permulaan. Waya utawi ibtidaiyah madrasah ibtidaiyah MI sekolahan kelas pemula ibtidaiyah pemula. Waya utawi ibtidaiyah iku alati lafat hata ndure neh tubtada'u kang den gawe kawitan darokati lere maca tubtada'u kang den gawe kawitan ba'daha ing dalem sakwise ibtidaiyah apa al jumalu pira-pira jumlah hak nahwu qolihi sepadane dawe Kiai Syair famazalat
famazalatil qatla tamajjati ma'uha bidajlata hatta ma'udajlati askalu. Askal. Kok askalu? Askalam. Famazalat mongko ora leren-leren. Mongko ora liren-liren. Leren-leren apa liren-liren? Padha ae. Mongko ora leren-leren, ora leren-leren. Opal qatla peperangan. Peperangan tamaja mongko obah-obah apa dimauha getihe qatla. Bidajlata ana bengawan dajlah. Bengawan ya bengawan. Kali. Bengawan iki kali kaya kali Solo. Yo bengawan Solo. Hatta ma'udajlatin sehingga utawi banyune bengawan dajlah. Sehingga utawi banyune bengawan dajlah iku askala ya, iku askala semu abang apa ma'udajlah. Apa askala semu abang iku askala semu abang apa ma'udajlah. Qaluhu wa au. Lafat au yang menjadi ngamil nawasib. Au enek loro. Au ngamil au ngatof utawa au ngamil nawasib. Alati utawi lafat au alif wawu au hamzah wawu au iku bi makna ila kelawan duweni maknane lafat ila. Kelawan duweni maknane lafat ila. Jadi au itu yang dimaksud di sini au yang memiliki maknanya lafat ila. Ila artinya apa? Maring. Ila artinya maring. Berarti au ini artinya duduk utawa tapi maring. Wahya utawi lafat au atau au noto ora masalah. Wahya utawi au noto ora apa-apa. Iku alati au. Iku alati lafat au maksudnya. Yang kodo kang tutuk. Yang kodo kang tutuk apa ma barang. Tutuk untuk tutup GK tutuk. Tutuk iki ya tutuk. Kok mari. Rampung, tutuk iki rampung. Mari karo rampung gak padha. Ora padha. Mari iki akeh lho. Mari ana sing jek tas. Mari mangan, tas mangan. Ana sing mari, Mas. Mari rono mending rampung. Selesai tutuk. Apa ma barang qabla kang ing dalem sadurunge alati. Kang ing dalem sadurunge alati. Sayan ing suwiji-wiji. Fasayan mongko ing suwiji-wiji. Au yang memiliki makna ila itu adalah au yang menjadi apa ngarane akhir. Jadi menjadi akhirnya sesuatu dengan sesuatu. Maksudnya ngono. Jadi au di sini au yang menyandang arti atau memiliki artinya ila itu adalah au yang menjadi akhirnya sesuatu dengan sesuatu. Apa sesuatu dengan sesuatu? Kama fi qaulika. Kok contone ngene iki? Kaya ing dalem pengucap sira
La ulzimannaka darokati. La ulzimannaka au taqdiyani haqqi. La ulzimannaka au taqdiyani haqqi. Artine la ulzimannaka nyekti netepi temen sapa ingsun ka ing sira. Nyekti netepi temen sapa ingsun ka ing sira. Au taqdiyani tumeka nyauri sira ing ingsun. Tumeka nyauri sira ing ingsun. Haki ing hak ingsun. Sungguh saya akan menyeru padamu sampai kamu nyauri hak ingsun. Nyauri apa nyauri? Uduk nyauri soro nyaur bayar. Oh, sampai kamu memberikan hak saya, hak saya. Walatilan utawi lafat au iku bimakna illa kelawan duweni makna lafat illa. Au yang kedua memiliki maknanya lafat illa dengan tasdid artine angin utawa kejaba. Lek bahasa Indonesiane kecuali. Wahya utawi lafat au iku alati lafat au no maksude iku alati lafat au to au no apa yang kodo kang tutuk apa ma barang qoblah kang ing dalem sadurunge alati. Kang ing dalam sadurunge alati daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Alati yang memiliki makna ilah itu adalah alati yang sudah menyelesaikan sesuatu sebelum diule. Ngene. Dengan daf'atan ambalan pisan. Alati yang kodo makoblah daf'atan wahidatan. Alati di sini udene au deng kok alati. Au yang memiliki makna ilah yaitu au yang menyelesaikan atau mengakhiri sesuatu sebelum atau dengan ora sebelum dengan mengulangi sekali dengan pengulangan sekali. Kama fi qaulika kaya ing dalem pengucap sira. Kaya ing dalem pengucap sira la aqtulannal kafira au yuslima islama yuslima bener au yuslima la aqtulanna nyekti mateni temen sapa ingsun al kafira ing wong kafir au yuslima utawa kejaba kok utawa au yuslima kejaba masuk Islam sapa kafir. Sungguh aku akan membunuh orang kafir kecuali masuk Islam. Kecuali masuk Islam. Walatilanu tailafat alatiku bimakna taklili. Kelawan duweni makna taklil. Jadi memiliki maknanya taklil. Taklil itu artine
krana. Taklil iki duweni arti krana. Dadi au duweni arti krana. Wahya utawi au iku alati lafat au. Alati ku alati lafat au yang memiliki makna taklil atau krana itu adalah au yang yakunu kang ana apa barang qabla kang dalam sadurunge au kang dalam sadurunge alati qabla kang dalam sadurunge alati iku ngilatan dadi ngilat. Fima ing dalam barang badaha kang ing dalam sakwise alati yang memiliki makna krana apa ya? Karena utawa krono itu apabila alati itu sebelumnya alati itu ada ngilat setelahnya alati. Kama fi qaulika kaya dalam pengucap sira contone ngene. La apa iki? La ati unna Allah la ati unna Allah au yahfiroli la ati unna Allah au yahfiroli artine laati unna nyekti manut temen sapa ingsun Allah ing Allah au yaghfira krana ngapura sinten Allah krana ngapura sinten Allah limaring ingsun. Jadi maksudnya li ini kene kok li apa? Ya bener au yang memiliki makna karena itu apabila kalimah sebelumnya itu memiliki alasan dari sebab ngene sih. Piye ngene. Enteng ngene. Kalimah sebelumnya itu adalah sebab dari lafaz setelahnya lafaz au. Ngono maksudnya. Tak ulangi. Kalimah sebelumnya au itu adalah sebab dari kalimah setelahnya au. Jadi alasan terjadinya kalimah sebelumnya itu karena kalimah setelahnya. Jadi ngene. Saya akan apa jenenge manut saya akan taat kepada Allah karena Allah akan mengapura apa jenenge ngapura apa karena aku ra iso basa Indonesia tak akui ya ra iso basa Indonesia iya wayahe. Karena Allah telah mengampuni ngelera mengampuni bahasanya panggah mengapura wis rapi ablas. Jadi saya akan taat kepada Allah karena Allah telah mengampuni saya. Jadi aslinya ngene, Allah telah mengampuni saya. Maka kan ngono wae. Maka saya akan taat kepada Allah. Niki diwalik, alasannya diwalik. Dadi alasannya manggone sakwise au. Alasan terjadinya kalimat sebelumnya. Eneke kalimat sadurung iki mau krana alasannya krana ning burine sakwise lafat au. Wis sembuh engko sampean paham dhewe lah. Orane kapur bene wis. Dadi iki misale au ya, au ning tengah. Iki kalimat sebelumnya, iki kalimat setelahnya. Kalimat sebelumnya ini kok eneke kalimat ngarep iki krana alasane enek sakwise au.
Jadi terjadinya lafat sebelum au ini karena adanya lafat setelah au. Maksudnya ngono. Alasane ngono kuwi. Wis ngantuk. Ngantuk ya turu engko lek wis balik. Oh, ben matuk. Astagfirullah. Loh. Ora apa-apa. Tre kupingku rada sulaya. Tre aku ya kupingku rada sulaya. Sing kiwa tapi. Sing kiwa. Biyen senengane setan, gak ngono nyanding son kae tak pepetne kuping tre. Lah timbane berbagi kancane kan ya dionekne tapi dipepetne kuping. Aku ora iso turu, nek onen-onen gak iso turu. Biyen. Yo ndene-onen aku. Bojoku sing ra kuat. Kono senengane turu keadaan sunyi. Lah aku ora iso turu keadaan sunyi gak iso. Lek anteng kuwi mesti melek. Dadi lek mau HP mati ya mati, melek mesti. Tak goleki ndi nene-nene, tak uripin neh. Mesti ngono kuwi aku. Wis suwe ganti saiki ngono kuwi san, tapi rada kelong gak nemen. Biyen lek ngerti godaanku, aku mbiyen turuan dhewean. Aku gak wedi turu dhewean. Godaanku ya kae, godaanku ana turu dhewean. Ya ora wedi, ya ora pengen wedi ngono. Aku ya ora tau roh apa-apa, ya ora pengen roh apa-apa. Sepenting aku turu ora nyalah ngono aku intine. Aku jureh mbiyen asine. Tapi saplene pondok gak jereh. Heeh. Malah gampang ngedeni aku malah ning pondok. Ora dideni malah ngedeni. Oh, gampang ngedenian. Mbiyen aku gampang ngedeni arek pondok mbiyen kok arek pondok, arek desa mbiyen gampang turu pondok to, malam Minggu turu pondok. Aku ya iyalah. Malam Minggu turu pondok. Ku mesti delikan ngono. Buwungi bengi ngene aku moro ngilang ngono. Pisan nduk ngono ngedeni wetengan dluwosor. Ngono wis ra ketok to. Dluwosoran peteng ngene ra ketara to. Ngono wis wedi kabeh. Wes. Tapi lek pas kumat jereh ngono ya kumat-kumatan iki. Kumat-kumatan jereh. Lek kumat-kumat jereh ngono TV tak uripi, HP tak uripi, laptop tak uripi. HP telu diuripi kabeh, kan ngono kuwi. Sing sitok ceramah, sitok ngaji Quran, sitok lagu dangdut. Heh? Ben rame, ora masalah. Hah? Turun pasar sepi lek bengi. Lanjut. Gak mari-mari. Qaulu wal wawu nganti titik. Titik walike. Ora ya mandek to. Langsung asmara. Kena corona, hati-hati aja asma teman-teman kena corona. Oh, juga kan. Alati kang utawi wawu. Alati kang utawi wawu. Iku lil ma'iyati tuduh makna ma'iyah. Maksudnya wawu ma'iyah. Wawu yang memiliki makna sertane. Enek wawu sing artine sertane. Kok enek wawu duweni arti sertane, iku wawu kuwi sakwise wawu kudu diwaca nasab. Qalu alfa alati utawi fa iku li sababiyati tuduh makna sebab. Tuduh makna sebab fayustaratu mongko den syaratake fil wawi ing dalem wawu apa antakuna yen to napa wawu iku lil ma'iyati duweni makna ma'iyah utawa sertane duweni makna ma'iyah utawa sertane wa fil fa'ilan ing dalem fa apa antakuna yen tono apa fa ayen tono apa fa iku li sababiyati limo ya bener iku li sabab udu ding
Ayen to ana apa fa iku fi jawabin nafi. Pemakir. Oh, ping pindho to sababiati mau. Iku li sababiati tuduh makna sebab. Rumah aku wis maca masalah. Tuduh makna sebab wa yustaratu lan den syaratake fikulin ing dalem saben suwiji-wiji ing dalem saben suwiji-wiji minhuma saking wawulan fa apa antakuna yen to ana apa kulin ayen to ana apa kulin fi jawabin nafyi ing dalem jawabe kalam nafi ing dalem jawabe kalam nafi awit tolabi utawa kalam tolab contone nahwu latarum ngilman wa tajrukat ta'aba latarum wis padha kaya nadoman latarum aja ngarep-ngarep sira aja ngarep-ngarep sira ngilman ing entuk ilmu utawa ing ilmu ngono padha ae kowe aja ngarep-ngarep entuk ilmu wa tajrukalan lan ya berarti dudulan sertane ninggal sira berarti dhuwurmu keliru artine oh dhuwurmu ilang sertane lane dilaki ya iku ora duwe arti lan langsung sertane wa tajruka sertane ninggal sira sertane ninggal sira aba ing kangelan jangan mengharapkan dapat ngilmu jika kamu meninggalkan kangelan itu penting lain kene apa motone kene 3 resep supaya ilmu berbobot 1 istiqomah 2 sholat fardu dengan berjamaah 3 berkhidmat ya apa istiqomah paling khidmat kuwi tenanan mungkin sesone alhamdulillah iku ngisore duwawa masalah pembagian dari kalam tolab ada 8 Al-Fatihah. Mau sama bareng bismillah. Habibika khairil khalqi kullihim Walladzi turja syafa'atu Aurim minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil tafaballigh maqasidana waghfir lana mama doya wasi'al karomi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.